Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini, hadap sini pemirsanya disapa, jadi ben seneng ya. Halo pemirsa. Pemirsa, ketemu lagi di channel Endah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda. Ada belajar. Anda belanja. Ada berada. Anda berada. Ya Allah, ini yo. Oke pemirsa, jadi seperti biasa yo. Dan sesuai judul, iki bakalan blonjo ning gone Mbah Dami mertua dari Bule Dewi. Jadi nggo panjenengan sudah mengikuti kontenku kemarin kan wis tak turuti request-e panjenengan sing pengen ngerti. Mbak, sekali-kali nek Bule Dewi lagi dolan ning gone Mbah Dami diplok ngene-ngene dan sudah tak buatkan vlog. Terus iki tidak ada salahnya kalau kita melarisi dagangane Mbah Dami. Terus juga pernah ada yang komen, Mbak Wi. Mbak pengen ngerti dagangane Mbah Dami, tokone koyo piye, warunge. Oke, pemirsa. Iki bakalan blonjo kanggo Jumat berkah, engko bakalan suarapan bareng-bareng karo tonggo-tonggo. Yo masak bareng terus engko bakalan dimuam bareng. Menune nopo, Bu? Dino iki, Bu? Sambil penyet karo lalapan, walah nikmat sekali. Wis, piye keseruane nek nonton di skip, aku tak OTW dulu. Cus, impact enggak kelihatan agak sini. Cus. Dami. Ya Allah ayune, Mbah. Mbah jenengan tek wayu eh, Mbah. Ya Allah, Mbah, Mbah. Brambang tomat. Ki pemirsa. Intan sini loh. Ini, Bang. Jangan membelakangi kamera, Mbak. Ki dadi. Campur iki, campur ya. Jempling karo apa ya? Heeh, kan tinggi nyambel, Mbah. Seprapat. Seprapat. Nggih, seprapat. Seprapat denan. Nggih. Masak napa, Nen? Ambil tok panggang lho. Ambil panggang. Nggih, enten tiang macul, Mbah. Iki dadi Mbah Dami nek angger ning peken kono kulaan iki jam setunggal. Iki wis padang, padi ya. Lah ya nek iku lho, Mbak. Wong tekane urung subuh wis teko kuwi. Mbah Dami urung subuh sampe rumah. Pandi mah. Lho, berarti jam 3 ngoten, Mbah nggih. Sampun. Sampun buka ngoten jenengan. Oh. Yen Bambang kali jam 1 dal pasar. Jam setunggal. Nggih, nggih. Kalih Pak Lurah niku nggih. Iya. Om mandi. Yo ke pirang dah? Pirang kilo? Sekilo. Sekilo. Oke, sekilo, Dek. Aku jual es krim. Iya, iya. Loh, pagi-pagi dia es krim. Oh, iya, dah ambil. Ayo lo. Ayo lo. Pitang sih, wes. Pun. Apa kan gue kue? Iki Mbak, iki pirang, Mbak? Eh, wes toh, Dang, enggak usah. Wes toh. Wes dah ambil. Wes dah ambil nanti didohke. Iya. Satuku yo. Ora satuku kok kan ngene mek siji kok tuku. Timun, Mbak. Timun. Iki sing asli nek angger ijek mang yo. Wala lengkap e, pepek e. Iki kan jam 7-an. Awake dhewe iki rondok ketelaten. Jane jam 7 yo jek isuk, tapi kan pancen Mbah Dami pelanggane wis isuk ngono wis padha blonjo. Wis ki telu. Masak apa? Masak apa Mbah jenengan? Nyambel ngrek ndok tempe. Oh, sami mawon berarti niki mungkin gajeng nyambel, Mbah. Iki timune, Mbah, 3. Nyun brambang, Mbah. Brambange seprapat mawon. Nggih. Tesih, ini Mbak Idah tumbas tesih. Saniki lombok medun nggih, Mbah? Heeh. Iki seprapat campur 10.000. 10.000 nggih. Nek tomat. Hah? Tambah ya. Tambah gak apa-apa. Lah akeh Mbak. Seprapat ingetane seprapat. Nggih, mboten dados tunggal seprapat ngoten, Mbah. Jemplinge seprapat, keritinge seprapat. Kemangi. Tomate setengah, Mbah. Nggo campur-campuran mau ben suweger ben anu. Walah kemangine. Pinten, Mbah, kemangi, Mbah? 500 aja. Cukup 500. 2.000 pemirsa. Mbah. Nggih. Kerupuk. Tapi, ketuk, ya lho? Ketuk. Oh, ya ini makan lho, kayak ketuk. Wih, jam telur kok enak kok lah. Iya, jadi ini. Kalau sendiri kita ikut anyar, Bu. Oh, jam telur, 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 jam ya sebalik tuh aku yang kono bubuk lama. Tapi nanti kalau gitu sama butuhku. Pinten Mbah, gitu Mbah. Ya, telur orang ewu. Oh, tiga kali ewu. Tiga, tiga jaminan kawan. Boleh anget-anget. Nanti maafin. Oke. Kene kawan telu gak apa-apa, Mi? Eh? Kawan telu gak apa-apa. Telu gak apa-apa, Mi? Angge gawe kemandhe iki tak idirno. Nah,
Intan mau nyuwun anu telur 2000 nggih, nyuwun sekawan ewu. Dik Dewi ya ora. Bu, sekalian 10.000 ngono. Dadi engko sing sing digo maem. Oh nggih nggih, sing purun wis mboten apa. Dadi 5 buntel lah Mbak Indah ya. Wong sak buntele 2000. Lah nggih, sedasa. Ngene lho, ngene 2000. Nggih. Lho, Mbak sak mene kae Mbak Indah. Nggih. Engke saged iki. Ya digo maem. Mbak Wi, brambang brambang bawange. Brambang bawang Mbak Wi. Tempe Mbak Dami, tempe jangan sampai lupa Mbak Dami. Kelas. Nggih pun mboten napa, mungkin sing teng-teng tunggale. Kerupuk kae. Kerupuk aja enak di omah, Mom. Kalau paru. Kotak. Guys, belanja belanja belanja. Nggih, sampun wonten. Tomat, nggih, sosok nggih. Anu terus terus limong itu. Nggih. Pagi-pagi dewe es krim ae. Heeh. Hah? Aku pengen. Sini beda yuk kasih ya. Piye kok dikonsi tenan. Aja aja kake, aja kabeh to. Lah sak piro? Enggak apa-apa minta. Uang. Urung iki lho, urung. Urung. Urung kalong ijek utuh iki lho. Mek. Lanet anu meneh. Heeh. 2000, Bu. Anu. 2000 kalah. Eh, ora ngrasakno ngedoli napa nggih, Bu niki, Bu? Jeng, nembe ngedoli napa? Sampe ndodoli napa, Jeng? Jeng, jeng kelangan. Jeng kelangan. Mbak Dami tertawa, pemirsa. Memang Rene yang nglewati sekolahane Salwa. Salwa lagi olahraga nih, Mang. Tomate setengah jeng, nggih. Terus enten brambang bawang nggih, jeng. Napa bawang terang? Bawangnya tesik. Isin. Sambel apa, Bu? Sambel terasi apa sambel bawang? Sambel terasi ya. Dan nggih sambel terasi. Tomat, wes. Iki kemangi. Kemangi. Pun, Mbah, jenengan hitung, Mbah. Ndok iki berarti kurangnya tempe, Mbak Wi. Kurang tempe. Kok golek ning ndi ngono? Soale Mbah Dami sudah habis, pemirsa. Sudah habis. Yo ya Allah, alhamdulillah. Ayo mari kita pulang. Iya nih gue nih aja berarti. Lah yo. Saja nih wes jam pitu pemirsa. Tapi kyo, iya wong pancen wes ora. Anu. Ayo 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 ayo. Bos tiri kue petan. Iya. Lanjut nenggone dulure dhewe nenggone Mbah Sam masane Mbah Sis iki iki ndak kabeh doyan e Mbak Wong kok ya Bu ya nek tempe mbek ndok kan nek jenengan apa tuku gak apa-apa Mbak Wi. Kerupuknya yo. Lah Mbak Nana tuh putih, Mbah. Mbah Sam. Lah Mbak Nana tuh putih. Oh, cene cepu ya mene. Kelapa nom, kelapa nom, kelapa tuwek. Kalau kerupuknya pemirsa, sayur-sayuran. Acung masak apa, Bu? Tambah iki Mbak, niki dulure, Mbak. Niki kalih niki dulure. Kok kemase sak dulur. Tempe kok nganggo dulur, bering ya Allah. Mas, sak produk sing gawe wong siji lho, Nduk. Oh. Plastike entek pasti gede. Plastike telas. Ya wis, iki mang kurangane mau golek tempe tok pemirsa. Napa niki
Tempe, tempe, makanan sejuta umat. Sing ora doyan tempe wong aneh berarti. Botok melanding. Botok melanding jangane menir sambil osek. Ya Allah. Isa-isane suweger tenanan. Tuku sing akeh sisan, Mam. Mam. Seng tuku seng akeh sisan, heeh. Ambek seng godhong. Iya. Ya wis. Iya, kerupuk iya, guys. Jer geges. Kro seng ya putih karo anunan, guys. Jer geges. Tuku loro ah wis. Kuwi siji karo heke kuwi siji ngono. Timun esek, Mbah. 1000-an eh kuwi ya. Iya, ya wis kuwi ae. Ning omah soalé ijek sak ada. Eh, nyuwun apa kowe? Risoles, satu. Telu mah, telu ini. Ngono pira jajal itong? Nah, yo dua, tak bilang tiga. Iyalah, bocah mambu sodron tenan entan nih. Masak mam bareng-bareng. Isan, ketau. Oh, wes satu perang iki mbok Pak Nadi nembak. Aduh. Kel dah. Perang dah. Makan air mata kering. Ya Allah, maaf. Maaf, maaf. Maaf, maaf. Maaf, maaf. Maaf, roh dewe pemirsa yo. Ayo wes, Hop. Salah-salah, mamae salah, Dok. Mamae salah. Air mata tiada kering tenan. Ya Allah. Ya Allah, itu baju yang belakang dibenerne, Tan. Salah, salah, mak emang salah. Salah, ya aku ora mudeng pemirsa nek umpamane lagi umbah-umbah. Roh ngono ndek mak ya ora takjak mulai sik eh mom ya. Eh mak ora roh iki mak. Oh alah alah kok ya banget teni Bu. Aduh, piye iki? Mak. Mak piye ya tek sumbah. Adek sumbah mbah. Gak roh. Jadi kan buatan mau nangi, Mak? Aku kini ngarepan kono ini tapi Bu bisa ngerumpi lah, dengan tadi wongnya orang enak aku mau Sak Diso melok pasar. Iya, aku ngerti Bu, Sak Diso tak melok pasar kafe. Bu, sampai dekat apa ya aku udah pilih. Hahaha. Terus aku ya kan, apa ya ngerumpi sih ngerumpi sih, ya Mak. Ini yang Mak Diso, Mak Diso ini ngadekan Sak Pasar, aku ngomong aku ngomong aku ngomong aku ngomong aku ngomong aku ngomong pikirannya benar ini kowe iki berdosa lo ya. Meskipun kowe iki bocah gak ndek dosa tapi kamu berdosa lo. Soale kamu menyiksa ibu. Ibu mbok paksa mbok kongkon mengerjakan pekerjaan yang berat. Sing lo sing urung mesin menan kowe iki. Karek-karek nganu digawe karek kudu mesin. Oh iya. Berarti kan sampeyan iki kok ya Mbak. Aku sing tak sikap. Nggih. Wis kok siap. Ora. Mbak Dewi lupa langsung ditutup. Lah kok enggak jadi kok kan di kamar mandi kok. Eh, nanggo kan. Terus aku balik nang. Ora nek iki cuma enek kan pas aku kan ngene lho ya. Nek pokoke awakmu rene ngomah kok dicuci dadak ki mangkonangan awakmu. Ngono lho. Wes, mak eh, malah gini kena peringatan satu. Peringatan satu, kena peringatan, wesan. Surat peringatan. Wes, es kartu merah langsung, wesan yo, wes. Yo, ya Allah Gusti. Ya air mata tiada kering, jen tenan. Mak, maja. Gedok, mak, gedok, mak. Gedok, mak, gedok. Kenapa nek galeh diumbeli lagi ni nek nek ngumbah iki ruwes sih tar ombak uwi suweneng kok diumbah nomak lagi ni yo. Ruwes sih. Pokoke nek sampe karo Intan kon main sinetron kok ae masih netaran air mata tiada kering kuwi. Air mata sinta to. Kareng banget. Ora ora wis cukup stop. Ayo mbah. Iya bangetan ngerasa ya Allah ya Allah. Tangi Bora. Hei. Tangi.
tangi. Ayo, perawan. Ayo, tangi. Ayo tangi. Dok pangku mam tuh kono panggang yo, tangkunya belum Mbak Indah. Ayo tangi Bora. Tak pacul lo bengko. Ayo tangi. Ruwek-ruwek kayak gendruwo iki lho Bu anakmu. Tangi Dok. Engko mam tuh kono panggang, tangkunya belum Mbak. Ora ngene Bu yo. Ora daster, ora katok nek dinggure pas iso bolong kabeh jeneng kok ganas menawake. Gimana aku rasanya? Ya Allah, bolong pemirsa. Ayo. Bolong koyok kitir. Ini padahal nganu genku untuk endorse kan. Katokku Bu, katokku pendek sih digo glangsaran ning omah Bu. Kuwi nek tidur apa bolong kabeh gembese. Apa mengandung gunting-gunting tajam to piye? Greci mesti. Mengandung grindo. Gimana aku ngrasakno rek. Ganas dele pemirsa. Piye Mbak Ses? Tangkap basah kucing. Kucing ini ketangkap basah. Goblok. Walah pemirsa, pemirsa yus ngene iki pokoke bendino. Wi, getok ning kono, njipuk getok, ndang njipuk. Walah Mbah. Nek roh ngono ndek mang aku ayo gak mulih sik. Lah iya, kuwi mang jane aja mulih sik aku. Lah wong mak legine yo ora koleng-koleng iki. Yo lali Mbak Indra mikir pula. Oh ya, kok mana kan aku wis iso ngebel ya, Mbak. Lah nggih. Kan pun nonton wifi. Lah, ngoten e. Pokoke jangan pulang dulu, aku ultimatum ngono, Mak, kudune. Sekarang keluar lagi aja. Aduh, nih. Wis angel ngene iki gak percaya ya tak dukune ya. Ayo, Mbak. Tenan. Ayo tak jane pasar. Orang ngarah gelem soalnya kenapa? Soalnya wis ketahuan. Biasane wis kanji. Wis ketahuan soalnya. Wis roh trike. Lah, kan anu montorku tak gowelik. Nah, nak pas metu langsung gua gerak. Montore kayak sorpleme Mbak Ti. Lho ora, ora kondah lemunya hadi nembah. Tak gowelik kono. Mbok iki tak rayu tak jare pasar nang ndi ra ngarah gelem mak niku. Ora ngarah gelem ganjek meneh. Sudah tahu selo. Kamar mandi dijogo, kamar mandi dijogo ngene. Orang, kita mungkin ngerasani Mbak Dewi. Kita Mbak Dewi apa diumbah no ya Allah Gusti. Gak ngarah gelem ganjek ganjek cah wiki. Gak ngarah gelem. Umbane mbok kene apa? Menawa umbane adalah sesuatu yang indah. Ketok iya. Waduh, ganjak kleru nek umbah pas aku kene mek Mbak Dewi. Tetep gak gelem. Tak ceritani yo, Mak. Kadang aku kena mom ben ketok mom cedek Mbah Sis. Karo hasil cuciane Mak Legini kan mungkin Mak Legini yang gembir sing yo roh, Bu. Iki dudu ibu kok mang sing nyandak. Iki padahal kumban. Sing pewani padahal wis tak balik bersih. Heeh. Terus yang bersih kok yo tak balik tetep ketahuan. Titen Mak. Bocah iki balah pikirane ndek niki kotor basane lho ya iki ngono iki lha wong 1 bulan luweh-luweh jere ndrene ilingan jane gak iso bocah iki nyenengane iki benci. Iya, kadang lah diajak menurut kita lah diajak tapi bocah ngono kuwi beso mah ampe neh kok rasa mbok rasakno trae bocah. Ya ngono kuwi gak oleh dicandak nek kumban mah. Pikiran. Pikirku aku suwe sedih bar kirae nek arek kelangi tok kan ngene wis mbek iki kok tak kode iki wis kuwi ape ngono derek mang sampean ngebel ya ora apa-apa kan bisa jengger-jengger sik ning ngene ora pantes dik mang dikne kok rondo gelisah ya Bu ya ning mobil mang ya ning omah ngajak mulih iki ngajak mulih ayo ta mulih dikne paling kroso langsung gua gini ya mudun begitu dereng mendek Bu nggih mobil langsung meloncat soalnya kenapa enek roh motore mak legini ngono lho langsung mencolok langsung mluwayu aja mbok ketokno mak montor mak mak koling wis iso koling-koling banget ten pemirsa ngono
Mirsa, segitu dulu kontennya. Ditunggu konten-konten keseruan selanjutnya. Jangan lupa like, dan juga subscribe. Di-share sakakai, dinyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung. Donga dinongom, gumpo diparingi segera waras, panjang umur, rezeki yang kang lancar, urusannya dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sang lagi sakit dan diparingi sembuh. Untuk pejuang garis dua, semoga dan diparingi momongan yang soleh-soleha, sing sakit ngangkat derajat wong tua. Pokoknya mohon maaf ya pemirsa kalau ada perkataan ataupun perbuatan tingkah laku dari keluarga Barungan yang mungkin menyinggung atau menyakiti hati panjenengan semuanya. Mohon dimaafkan yang sebesar-besarnya. Ampun pamit, Ki bakalan masak-masak karo Makjah dan kok bakal sarapan bareng karo tonggo-tonggo. Oke, pokoknya diikuti terus keseruan konten hari ini. Yo pemirsa, yo donga dinunggu sing api-api. Insya Allah donga api bakalan kembali pada yang mendoakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Ben di anu pemirsa. Ben dilanjut mak legini digulut karo Intan. Ben kapok salah sapa yo. Anunane bandane Intan iso didemek karo mak legini yo.